Mengko sampean bloko kondone mengko sampean jlomprong ki wah cocok. Suwe ora mateni ora melathok wong dan. Cocok mbe kowe. Lakon tekan dhisik lho Saloko memang bekecot ta apa mlaku kok aja kalah dhisik. Aku iki ya gumun. Monggo akuan kowe iki mau terabas dalan. Ha nggih. Ning nyatane Kakang Haryo Saloko durung tekan ing papan iki. Cocok Saloko tekan kene mak cerok mati menjikan banyu piri dan besok. Nah, besok lakon. Aku bisa mblenget banyu bilan pamingit. Nggih. Kanggo kowe Napa den? sawah 7 hektar tanduran jagung ya. Wah, pegel, modale abuk larang angel. Kon nandur jagung jepangan tikus. Kon nandur jagung ora butuh. Ya kuwi kalebu pengorbanan. Sepisan nimbang 7 hektar kon nandur jagung mending kanggo modal usaha. PK tak rame malah. Warung karaoke malah rame den. Bentok. Timbang nandur jagung pangan tikus kakekane tenan kok. Galunggung. Kowe nasib ya ora sabuk getune. Nasib tanggane iki kok tangan ora dipangan nggonku entek resik kakekane. Ya kuwi kalebu ora rezekimu. Senajan jagunge tangga teparomu sing padha nandur jagung kanthi slamet ora dipangan tikus. Nek jagung dipangan tikus, yo syukur. Sobekku ngoten ah. Sobek. Sampeyan iku malah napa-napa kok. Ngene. Wewadi iki. Nggih. Wewadi iki. Nggih. Sapa wae aja nganti ana sing ngerti. Sampeyan rasa kuwatir. Kalamun ana paten. Nggih. Saloko tekan kene bacok mawon. Beres. Nggih. Mas, ayo Mas. Mas, ayo Mas. Wah, ciloko bagus-bagus turu tengah ngalas. Mas, sampean lah apa turu ning kono? Nembeke mawon kula ngaso. Ngaso. Ngaso aja ning kono, Mas. Iki musime angin buanter. Nyamplung ceblok nibane sampean nyonyor. Wangge dibayani sanget. Ngalih aja ning sorek wit nyamplung. Jujur ayunipun sampean sampun kersa ngemutaken dumateng. Galunggung wong apik anak. Nek ngaten kula badhe ngalih. Ngalih. Nggih. Kula nyuwun pamit nggih. Iya, iya, iya. Aman. Wis ora ana musuh. Den Mas Sausariti. Apa? Beres, Den. Musuh Galunggung. Set. Apusi ngono wae nek lunga. Wis kelakon lunga papan kene. Lunga. Yen ngono teges awak dhewe Aman. aman. You know? Nggih. Nek aja seneng Seneng pripun? sing bebayani. Nom-noman kuwi mau ndikik marang besok kaduan lho. Aman kan Galunggung wedi. Wah, semane tenan. Kok ngalih kok kene malah ngalih maju. Wah, ciloko. Nggih, sampean. Mas. Ciloko. Enten napa? Kowe lha apa turune kono? Nggih, kula nggih ngaso. Ngalih kok sulit nyamplung malah rono. Ya kula pun ngalih. Kelarase akeh, kelabane akeh, Mas. Oh nggih. Labang ruput sampan ciloko, lidah kabeh. Gadah wisong. Nah, ngerti. Ngalih aja ning kono. Mboten nangsal teng mriki. Aja ning kono. Kula tak ngalih. Ngalih. Aman. Aman. Dan Mas Sausariti. Tuan. Celok terus. Wis mesti lagi. Perintah sampean aman. Turun ning kono. Tapusi ono klabange lunga. Ngono apa piye? Angger. Yen ngono aku percaya karo kowe. Cocok abdiku sing kinasih. Mergo unduh-unduhamu bakal kepenak. Angger. Cocok rakon gawe sampean. Lah kae sapa? Kowe matane picek tenan cah iki. Ayo. Akeh aneh tenan. Paten lho kae. Gampil. Ngantos kaget kula. Kaget sih. Enten napa melih? Kowe ngino karo Galunggung. Kula tratapan. Jebule cedek jantung kowe. Nggih tesih. Wong tesih Ning urip. sowet nyamplung takon ngalih-ngalih rono. Kono takon ngalih-ngalih rono. Cetha kowe ngino.
Kowe ngino Galunggung, kowe durung ngerti kondange Galunggung kowe. Kondangipun kados Jotos pisan tangan kiwuk, rumah sakit tangan kuburan. napa saestu? Lho, Kula dereng pitados, dereng percaya. ora percaya? Nggih. Kilokon ra tak. Tatone Galunggung, Niki napa niki? PMI. Tegesipun kados pundi? Kulino mateni wong. Darah. PMI ku kebak darah getih. Pinangka pratandha getih. Wong galak, tatone yo ngene iki. Kowe ora wedi karo Galunggung apa piye? Ngecek karo Galunggung. Mboten kula mboten ngecek. Sajak. Rumah sakit kuburan, Rumah sakit kuburan. dengkul ICU. ICU. Sampean nggih tiyang jago. Lho mesti wae diwedeni wong. Mula kowe manut sumingkir. Mergo apa? Ning aja kandha-kandha wong lho ya. Aja kandha-kandha wong tenan. Ning napa? Kene arep tanggo mateni wong. Pripun? Arep tanggo mateni wong. Lah niki tontonan sing rame. Patam picek ngono. Lah Arep mateni wong tontonan sing rame. Rame kuwi ketoprak dangdut. Lu mateni wong tontonan sing rame. Ketoprak dangdut niki pun limprah. Lah, kula niki dereng ngertos. Caranipun tiyang kok mateni kalih tiyang. Lah niki tontonan ingkang sae niki. Stop kowe nganjel ke atiku. Ora wedi karo Galunggung. Ning kene aku kepeso mentol karo kowe. Kowe ra gelem ngalih. Kowe gelem ngalih ora? Boten. Milih kuburan nomor rumah sakit. Kula milih kuburan mawon. Weh. Kowe wis duwe bojo ta urung? Dereng kula tesih. Lah kok milih kuburan ning donya urip enak ngene? Urip nggih ngeten mawon kok. Dadi kene terus. Oh, lakon njaluk mati saka tanganku. Kok keri? Wah, kean tenan. Dijotos wong kondang keri. Lah mboten krasa. Sampeyan iki dereng ngertos Berarti apa? carane njotos tiyang. Kowe iso Nggih saged. carane jotos wong piye? Apa? Wis kelakon kare banyu pateni. Dereng lakon, ning tak wedeni. Kiwa rumah sakit tekan kuburan, milih kuburan den. Lakon tak jotos mak. Peleng dilosor genteang-genteang. Kare ben dilosot. Mboten Sapa? kula. Kok sampean man? Ngono sumbarmu kaya Iya iya. Jekil pakoni, jekil. jeger kunirane kaya apa? Sampean niku Jeger nyelat jagung iku. paket lho urusan sampean. Hah? Kursi. Kare ben Adi Sariti. tak jaluk ati banget. Kowe mesti wis ngerti wadi iki nanging aja nyaru biru. Iki dudu perkaramu ning bakal. Pancen aku wong liya braya. Mongko perkara iki perkara darah soro. Ya, Nanging tak jaluk lawan kowe Sariti. Tumindakmu kuwi luput. Mung perkara warisan wae. Arep mentolo mateni kelawan sedulurmu dhewe. Ning kene aku mung kepengin ngelingno kelawan kowe. Tumindakmu ki salah. Kowe kudune saling saloga, salugune kudu sumeleh. Aja nganti mbrung kapara kowe kepengin mateni kelawan Haryo Saloga. sapa kowe lek? Ya! Iki sapa? Iki dudu perkaramu ning perkaraku. Arep tak pateni arep tak apake urusanku. Ora kono ora kene yen perwarisan mesti kamu korban. Mentolo. Prasasat aku ora trima. Piye? Lamun to kowe kepengin mateni kelawan Haryo Saloga. Arep apa ora trimo? Ora trimo. Ora trima. Ora trimo. Arep apa kowe? Ning kene aku bakal mbudidaya dadi pepalangmu Sariti. Yen ngono kalebu atus sandung aku bekale itu kan. Cocok ben. Kata lakon itu. Yen tak jajal anakku.
siunge Bathara Kala. Nane ana perkara apa? Nganti aku bentak sirah lawan sedulurmu Sariti. Kabeh mau aku mung sabila kelawan kowe Harya Saloka. Sampeyan sabila kelawan aku. Banjur ning endi dununge sampeyan sabila kelawan aku? Yen ora kabukan, coba sampeyan kono. Ngertono. Sedulurmu Sariti kepengin ngalap lawan patimu. Endi aku percaya, kae ngono sedulurku dhewe. Lamun to Sariti duwe pamikir kaya ngono tak kira ora lumrah. Kowe kena ora percaya kelawan aku. Nanging sing tak jaluk kelawan kowe, perkara iki gamblang takono kelawan sedulurmu. Kaya ngono. Di adikku sawung saya. Kakang Harya Saloka. Kowe iki adikku dhewe. Apa wae sing dikandhake Kakang Karebet? Kaya-kaya aku ora percaya. Apa tenan kowe pengen njaluk patiku? Pancen aku menane patimu. Di kok kowe nganti tegelan mentolo pengen njaluk patiku? Nganggo dasar-dasar sing kepiye? Dasarku batu. Mbabtu biruan pamingit. Tak lengan disiksa. Oh, Mongko bumi mertikan banyu biru. Sing duwe kowe kan. Kalamun ora ngutara sing kaya ngene. Semoro aku kelakon. Mlengket banyu biruan pamingit cara iki. aku ngerti. Jebul kabeh mau undure perkara mung bumi mertikan banyu biru. Yo, Supaya kowe lan aku ora tabrak rasa bentak sirah. Mengkone bakal ana pangorbanan siji antarané aku karo dhewe. Sautuhe bumi banyu biru tak kelungke ning nanging syarate siji lan sijine aja nganti bentak. mbok ulangke. Kanthi ikhlas. Ndi aku percaya Saloka. Ndi aku percaya. Kowe ikhlas mulungake bumi mertikan banyu biru. Ora aku nanging sing bebayani anak turunmu besok mesti bal ngucek perkara. Koncoke gasing Wis percaya. Anak turunku sok ora bakal ngucek-ngucek lamun tok aku ora kandha perkara iki. Ampun percaya, Den. Aku ora percaya. Apa sebabnya kok nganti kok ndang banyu biru? Aku lan kowe padha darah sura. Mayah yang surat diboyono. Yen kowe dipenehi bumi mertikan banyu biru, tanah sing subur makmur, kandela ning bedor pamingit, tanah sing tengkar, tanah sing salah. Senajan to ngoceh koyo badhe sewu. Kabeh kandhangku sembune ora kok percaya. Yen ngono cetha, kowe tegal kawan aku pengen njaluk pati. Tetep aku bakal nonton. Bumi banyu biru bakal tak wenehke kowe. Nanging tak longke kanthi sati ora. Setan yo sampe. Ingat, iki pengarepku. Kowe bocah sing ora duwe dubi kapsilo. Apa karep? Yen ora kleru Harya Saloka. Yo, pancen aku Harya Saloka. Kowe minangka murite Maesa Jenar. Yen ora kleru, ayo turunono gurumu Maesa Jenar. Ana perkara apa kowe kawan Paman Maesa Jenar tinggal kali iki? Harya Saloka. Yen kowe kepengin mangerteni gurumu ya Maesa Jenar. Kowe kala semono dheweke wis wani mateni kawan sedulurku ya minangka golongan ireng
Mula saka kuwi gurumu aja mung kuwi kabeh coro-coro. Adep ana. Ora mung semono ae. Kowe kabeh contoh. Sedikit. Ora bisa sama-sama. Sawung Sariti wedrah pamingit tok singkirake. Arya Saloka wedrah saka ing banyu biru arep tok korbanake mung sak perkara kowe kepengin ketemu aku. Kali iki Ayo sejena. karepmu apa kali iki? Kaporo suwe. Aku kepengin ketemu lawan kowe. Minangka balas bati putine sedulur. Aku pengen jajal pendekar golongan ireng. Kalebu kowe kakak. Kowe kepengin jajal begal kali iki. Ayo, tumbak amblek. Aji Sasra Birawa. Bebayani banget, ora urung. Tresnanmu masuk jenar, mbok menawa bakal temeko ing papan iki. Agak-agak. Ora apa-apa, wis, ora apa-apa. Ini, Kakak. pilih. Adi masuk jenar. Sajak gagap gugup. Kabar layu. Kabar layu. Sopo Sawung Sariti. Pejah. Sawung Sariti. Banjur opo perkarane? Nanti si Sawung Sariti temekane kabeh. Tulis Saloka dalasan Sariti sami regejekan ngrebat antawisipun pamingit lan banyu biru. Kasaru mlampahipun bugel kaliki pendekar cermik. Piyambakipun binanjut pejah saking bandulipun bugel kaliki. Apa sira iki ora bisa aweh tetulung lawan Sawung Sariti kok nganti kelakon Sawung Sariti kena bandule si bugel kali. Kula telat.
tumuli lajeng kula campuh kalian bugel kaliki. Lakon tanding lawan bugel kali. Kula Sasra Birawa kaping 3. Kaliki mboten pecah. Namung piyambakipun sesumbar. Piyambakipun mboten pecah, Kakang Ageng. Wis lakon mbok tamani ajimu Sasra Birawa. Sampun Kaping-kaping ning ora mati. mboten pecah. Kados pundi menawi baju pinangantos bedah, Kakang? Maisa Jenar. Inggih. Tenane kabeh iki mau sing bodho iki kowe. Saged Saura-urane Adi Maisa Jenar. Iki wiridan saka ing pengging sepuh Handayaning Ratu. Ewa semono. Sira durung ngerti marang karingkianing mungsuh. Aku percaya yen to kabeh pendekar wong-wong kaum sekti golongan ireng kae saben mbok tamani ajimu Sasra Birawa nggih sepisan ora bakal mindon gaweni mesti jengkelang dadi batang. Kula sinau kalian pengging Kakang Kebo Kenowo, Kakang Kebo Kanigara. Kula sinau wonten ing Gunung Kidul, Ki Ageng Pandanalas nggih Sentanu eyangipun Adi Wilis. Kenging menapa panjenengan boten pitados dhateng kula? Ning nyatane kowe durung ngerti marang karingkianing bugel kaliki pengapesane lawan pendekar Gunung Cerme. Wonten pengapeksanipun, Kang. Ayo mesti jeneng wong duweni kadigdayan kejadukan. Iki tetep duwe pengapesan. Manggen pundi pengapesanipun, Kang? Tenane bugel kaliki pengapesane manggon ana punuke. Wonten punukipun. Adi manggon kene. Aku nyang senajan kowe ngerti pengapesane bugel kaliki. Yen kowe bakal ngadepi meneh mbok menawa durung kinaruan kowe bisa menang jalaran apa? Pripun? Bugel kaliki kae ngadepi mungsuh. Iki dheweke ora wani kanthi cara mungkur. Mawi cara kados pundi? Nah, iki kudu nganggo cara. Lah isih bujung lawan layumu. Tasih. Kowe mengko singitan ana samburining wit, Adan. mengko tak ledane yen wis campuh perang kelawan aku. Leno bugel kaliki tamanono Aji Sasra Birawa nggon punuk. Kakang Kanigara kersa dados korban. Ayo aku sing bakal. Oe bugel kaliki pendekar Gunung Cerme. Kebo Kanigara. Yo, aku bugel kaliki pendekar saka Gunung Cerme. Kok lonjong mimis kayumu ana. Sopo sing mburi? Oh, Kanigara. Sakenane aku goleki sing jenenge Maisa Jenar. Goleki Maisa Jenar. Ora kleru. Aku ngerti prayune Maisa Jenar ana ing papan kene. Mula saka kowe Kanigara, wene ana dalan aku. Apa kowe ngerti Maisa Jenar? Jur karepmu sawise ketemu Maisa Jenar ki arep opo? Weh, aku golek Maisa Jenar tak bujung ana papan kene. Batheke arep tak pateni. Mergo kowe ora nrimake yen sedulur-sedulurmu kaum sekti golongan ireng kae matine saka Maisa. Ora liya saka tangane Maisa Jenar. Ya, kowe kena ngalap patine sedulurku Maisa Jenar. Waton siji penjalukku.
Apa Bu Kaligoro? Yen kowe bisa nglangkai mangkene Kebo Kaligoro kena. Kowe mateni masuk. Bu Kaligoro. Ning papan kene aku ora duweni pepitungan kelawan kowe. Nanging kowe wis sabelo lawan Maesa Jenar. Wis wali nantang bugel kali iki. Kowe dadi satu sadua. Ya Gus Tempat. Wali Gus. Yen ora kanthi cara kaya ngene iki mbok menawa taneh nganggo lamun bisa mateni bugel kali. Nanging banyu biru perkawis Sawung Sariti. Iki wis dipetak Dereng apa dipun petak. Yen ngono ayo bareng-bareng kajian. Sawung Sariti wis mati. Turu. Dan ayo karo-karoke Den, Kang Den. Kalau ngomong. Sama meneng. Hei! Meneng. Bangun. Pegang. Apa? Kakang Kebo Kaligoro. Adil. Kabar pawarta kang wis sumebar. Apa bener? Apa bener Kakang? Kakang Gajah Sema. Anakku Sawung Sariti kepiye? Bayu. Anakku Sawung Sariti kabare piye? Kakang Gajah Sema. Pancen kabeh kabar patuh gitu. Kabar bener. Mula tengane nganti ana kejadian kaya ngene. Tengane sing luput dudu sapa-sapa ning kowe. Sampeyan luput ke aku. Ya mergo kabeh iki kowe mung nuruti amanah. Kowe mung nuruti hawa kanepsunmu. Mumbar marang kamurka. Monggo kowe go wis nampa warisan ana ing bumi pamingit. Ewa dene kowe isih duwe kepinginan lengket ing banyu biru mbok dadekno siji ing pamingit. Anakku Sawung Sariti ning endi? Tundone kabeh iki dudu kowe sing nglakoni
sengsarane ning anakmu Sawung Sari. Coba delengen. Bukain lupa. Kakang Gajasura. Sawung Sari ki ora apa-apa to. Apa kaya Mayawara to? Aku ora bisa pawangsulan. Ayo. Kabar Sawung Sari ki mati Mayawara. Coba yang pengen ngerti bukan lupa. Den, tangi. Bapak sampean teko, Den. Den, Halo, halo. Den, Den. Den, tangi. Bapak sampean teko. Aja mati le. Sari. Sari. Bapak sing salah. Ora iso mati. Aja ninggalke bapak. Kakang gak dituruh. Ora susah kowe getuni marang anakmu sing sae. Sari ora mati, Sari ora mati. Sari ora mati. Cukup. Suruh. Ora ngira babar pisan. Jebul kowe kok ya iso nangis. Jebul kowe duweni rasa gelo sakwise anakmu Sawung Sari iki mati. Nanging kabeh iku mau saka tanduranmu dhewe. Lebusur. Topo kurang to bumi pamingit kae. Kawis jembar tebane. Nanging kowe menungso sing serakah, dakah, angah-angah. Nganti blengket banyu biru. Seneng ujo kelawan anakmu si Sawung Sari. Ya wong gelo ki tibane ana ing guri ora ing ngarep. Barang Sawung Sari mati. Iki sing luput dudu anakmu. Nanging sing luput kowe dhewe. Aku jaluk kamu. Akan kecil Lebusura. Kowe wis bola-bali nyilakake keluarga ing banyu biru. Nanging aku sing menehi pangapura kawan kowe. Aku iso nampa kawan kowe. Iki lagi kowe sing ngerti marang kahananing anakmu Sawung Sari iki. Ngriki dina tumekaning pati. Yen mengkone bojomu Nyai Lebusura nanti ngerti. Apa kowe bakal tanggung jawab? Bab perkara iki? Coba jeneng ati ngerti. Bener. Kowe cukup bener. Sing wis kepungkur. Pancen aku ketemu kelawan anakku sing Sawung Sari. Nanging tekan saiki mbuh ana ndi papan dununge aku ora ngerti. Coba takono kelawan kakangmu sing Adi, Mbak Sina. Apa di masa jenar ngerti anakku Sawung Sari iki? kalau ini Keselakan aku kepengin ketemu anakku Sawung Sari.
Kidi. Kalau wingi kula kepanggih kalian Tole Haryo Salpo dalasan Sawu Sariti. Kula sowan dalemipun Kakang Ageng Kebu Kanigoro Namu. Tinamping kabar Mbak dereng pinanggih dhateng Sariti. Ingkang pono nyanipun Kakang Ageng Kebu Kanigoro. Dereng saged pinanggih. Kakang takon kakang Kanigoro. Nggih. Kakang. Sampai ngerti anak kula Di Nyai Lembusu. Ya. Yen sira pitakon bab anakmu Sawung Sari pun kakang. Ya mung wae sadurunge aku nuduhake lawan anakmu si Sari. Gandeng iki dina lagi wae sedulurmu tuwa kakangmu Gajah Suro iki mengeti dina wiyosane kula nglumpukake kulawarga ing banyu iki nganakake slametan. Nah dene teng diwenangake buka ambengan iki ora liya mung Adi Nyai Lembusura. Iki ambingan ta? Ambengan. Ada kula sing buka. Kowe sing diwajibake buka. Mengko sak bubare kuwi tak tuduhake marang anakmu si Samusari. Onci sampun kersane kula buka. Sabar, Sari wis tumekaning pati. Ayo Mbusara sing sabar. Kabeh iki mau saka trekamu dadi wong tuwa ora tata. Wong tuwa lan sing serangan kadang-kadang. Tuduhan anakku sing dadi korban. Kan pepatranmu sing serangan aku ora bakal mati kangen. Ora sajedaku. Aku suka dadi bojomu. Lan bojoku wis mati aku ora rumangsa kelangan timbang anakku sing mati. Mati kowe aku lilo. Aku go kelangan Nyai. Sari iki anak. Cukup yo. Ojo nganake padudon ana ing banyu. Jalaran patine anakmu si Sawung Sariti. Mbok ngono kabeh iku waus dadi garis sing pepestet. Aku bisa ngrasake sepira to goeng ati. Iki kanggo nambah rengkaning atimu sakloro. Ijoling Sawung Sariti. Uluran Tole Haryo Saloko. Kuwi anggep kaya anakmu dhewe. Aku lilo lan legowo. Yen sadi sakloron gelem nampa kawan Tole Haryo Saloko kaya dening anakmu dhewe. Pancen bener. Pancen pacoban kira bisa. Kayak koyo ngene lho. Karya Saloko anggap anakku dhewe. Sayu lilo kok. Sebenarnya kesing lain harga ini Sariti Melodi. Wis ora sing Kulo sagah iki pinangka dados gantine Adi Samusari. Wis cukup. Ngendikane Kakang Gajah Sora Nyai. Saloko lan Wedi dianggepen minangka anakmu dhewe. malah bemo. Cukup. Ki Nyai Lembusura. Gandeng wis ana pendikane sedulurmu tuwa Gajah Sura. Sawising kowe ditinggal mati anakmu Sawung Sari. Haryo Saloko kae anggepen kaya dening anakmu dhewe. Kajaba saka kuwi ngediya. Mbok menawa kabeh iki pancen wis garising pepesten.
patine anakmu Sawung Saliti iki saka tumindake pendekar Gunung Treme Bugel Kaliki. Ewa semono saiki Bugel Kaliki uga wis tumekaning pati merga saka tumindake Adi Maesa Jenah. Ayo, kaget. Suro Kados pundi, Kak? Adi Maesa Jenah. Bab panguruk Cinelayon mangsa Bodho merga pun kakang ngono kawigaten kawan karebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Repet, Paring dawuh, arep mlayu nyang mun boten saged melih. ora. Tubuh wo kepengin takon kan. Mongko sira kalungguhan iki wis kelakon dadi prajurit ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Lho kenapa nganti sira iki klambrangan tumeka ana ing percikan Banyu Biru? Saya-saya dak sawang sanjang penganggumu ora salumpraing agemaning prajurit ning kowe kanthi nganggo sandangan cara desa. Apa meneh? Balimu saka ing Kasultanan Bintoro Demak. Kowe ora jujuk ning desa Tingkir kok jumujuk ing Banyu Biru. Jur tenane ana perkara apa? Pangapunten ingkang kathah wa. Wedal menika kula sampun kapocot dados perjurit. Sampun katundung saking Demak Bintoro. Piye? Dadi kalungguhan iki sira kapocot nggonmu dadi prajurit ing Demak. Kados ngaten wa. Rebet Naninjih kula. nganti ana kedadian kowe kapocot nggonmu dadi prajurit ing Demak Bintoro. Mbok menawa kabeh iki saka tumindakmu. Kowe darbe luput, mbuh mungguing pralatan ing Demak Bintoro, mbuh kalana kowe luput marang panjenengane Kanjeng Sultan Trenggono. Coba saiki pun wa kepengin ngerti jlentreng lakon kok nganti kowe kapocot nggonmu dadi prajurit iki perkarane iki. Menawi sampeyan kepengin ngertos. Lara-laraipun kados ngaten. Jebul kok kaya ngene. Rasane wong sing lagi ke taman asmara utawa nandang. Rasasat yen awan ora doyan mangan, yen bengi ora iso turu. Isine mung tansah lam-lamen karo Ratu Kambang. Kamangka jagat Demak iki digelar ombo. Akeh bocah wadon sing ayu
rondo sing manis. Nanging kabeh wong wadon ing Kasultanan Demak Pira iki ora ana sing bisa ngalahake ayune Ratu Kambang. Cak ae. Yo. Paman Prabu semulai kan suara. Sampeyan Ndara Putri Ratu Kambang. Iku Ratu Kambang, Paman. Saestu mriko. Nggih. Sampeyan Ndara Putri Ratu Iku Kambang. Ratu Kambang. Ampun kados katen to Paman, aduh. Sakit to Paman. Sampeyan Ndara Putri Ratu Kambang. Iki kula Ratu Kambang, Paman. Ngaten nggih Ndara Putri. Kados pundi, Kok Paman? ngantos panjenengan wanci latri kados ngaten tumuju wonten ing dalem katemenggungan estunipun wonten wigatos menapa? Ngeten nggih Paman Pramodjami. Ngantos kula dumugi wonten ing Katemenggungan, jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula blakakake dhateng panjenengan. Wonten wigatos. Lajeng wigatosipun menapa, Ndara Putri? Cetanipun, kula menika unggah-unggah dhateng panjenengan. Kula kepengin dados garwa panjenengan Paman Pramodjami. Sampeyan iki Nggih. tresna kalih kula. Tresna kalih. Saestu. Saestu. Wah. Paman Pramodjami. Ampun, sepapun Paman tangi. Aduh, Lho pripun? ana bom nuklir aku ora kaget. Nggih. Lho, bareng kowe kandha tresna karo aku kaget saknalika gebrak. Lah pun kaget to Paman. Kaget riye ta? Pripun? Sampeyan menika kok tresna kalih kula. Kamangka, Ndara. Kula menika sampun yuswa sepuh. Sampeyan iki nembe kemawon 18 taun. Mungkin gekek sampeyan ngapusi kalih kula. Nggih, boten. Sampeyan iki PHP kalih kula. Loh, Paman, PHP niki napa? Sampeyan iki ora ngerti PHP. Boten. Pemberi harapan palsu. Iya. Sampeyan Jan iki kok wonten kemawon, boten kok Paman. Kula menika tresna lahir batin kaliyan panjenengan. Kula niki tresna kepati kaliyan panjenengan kok. sampeyan nak los-los iki. Wonten napa to Paman? Sampeyan iki astane grayang-grayang akeh pundi-pundi. Nak teng mriki mboten napa-napa. Ning saya kisah pun. Loh, bapake saitu malah. Lho niki mau kula geger ya. Lho tangan kok ngene. Tangan kok kurang ajar. Tangan kok kurang ajar. Angger mambu ame samis kok kudu ngluyur. Seger. Seger Paman. Saestu seger sanget. Nyambung tangane kula seger. Wih. Lagi sepisan iki aku iki mambu wangi-wanginan sing kaya ngene yo. Lah yen nyambung pipine kula Paman. Kok upami kula ben ngambung sampean nggih urut. Nggih purut ta Paman? Saestu Nggih. kok upami kula ndumuk sarira panjenengan Alah nggih purut. penjadumuk, penjanambung, penjarangkul tak pasrahke jiwa raga kula Paman. Saestu. Nggih. Pripun? Ora wani. Ora wani. Paman Prabosemi. Ndara Putri. Sajan to panjenengan menika yuswanipun sampun sepuh. Nggih. Kula ibaratake menika tuwa-tuwa ning klopo. Lah kok saged ngaten Ndara Putri? Tansaya tuwa, tansaya akeh satentri. Tuwa-tuwa ning klapa, saya tuwa saya akeh santene. Nak kula niku sing ngarani kok mboten kados ngaten. Lha yen penjian kados pundi, Paman? Tuwa-tuwa ning kapuk, Tuwa-tuwa ning kapuk tegesipun. dhuwur mabluk, Nggih. ning kadang kala ngisor isih iso ngamuk. Lah, napa penjian tasik kuat to, Paman? Lho atik mboten kiyat linah napa? Sing baku niku rak jamune. Lah jamune pun apa? Jamune sing supaya kuat niku kudu ngombe ndok bebek campur seprit. Dicampur mrica ireng 7 wis ah. Jos. Mengko nek contoh mriki lho nggih. Ben manak kabeh lagene malah apik. Niki pripun kula dipun tampi napa boten? Ya mesti wae tak tompong. Bocah ayu
blengah-blengah kabeh Sing tapi. tak tompo. Tenan mriko paman. Saestu Ndara Putri alah yo. Walah yo pengen aku pengen wong tuwa disenengi cah enom lho. Nek nggo jamu ra iso. Ah, nggo sepah wae. Ayo Ndara Putri. Terus pundi, Paman? Kok upami kula niku ngalembono panjenengan? Kula badhe dipun alembono. Menapa dipun keparengaken lho? Nggih, monggo Paman, monggo. Saestu? Nggih. Ayune tumpuk. Ana wong ta ora ta? Ora ana wong sepi-sepi. Ora ono pripun? Lah wong semenake kok ora ono wong. Undi Ndara Putri. Lah iki menungso semenake kok Paman. Iku dudu menungso. Lah napa? Penyakit beras. Kurang ajar. Dasarayu. Dasarayu langkona. Oh. Turutono aja tansah gawe. Sampeyan iki elekan kok. Sampeyan geblak kula tambani lho bareng kula geblak malah sampean colke. Tur meneh kula kok napani nggih boten kiat. Mboten kiat. Boten. Sebabe napa? Mergo kula budi. Nggih. Kula niku gedhe-gedhe enting ya. Alah sing kodho sapa? Nyedak omrene Ratu Kambang. Pripun Paman Probasemi? Kowe tak ambungi. Ya, Mbok. Nyedak omrene kowe Ratu Kambang. Pripun Paman? Aku pijeti. Penyanyi pijet. Iya. Kula niki boten ngertos carane pijet nika kados pundi. Ora ngerti carane pijeti. Boten. Ya wis lumrah mergo putra sultan ora tau pijet. Nggih. Tak warai. Barai. Carane mijeti Probasemi iki gampang. Lah caranipun kados Carane pundi, ngene. Paman? Saka dhuwur Saka dhuwur. mengisor, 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 mengisor. Hoi! Teko tengah iki rada sing suwe. Bablas mengisor. Carane ngono. Kok ngisor mendhuwur, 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 mendhuwur. Hah! Nak kok tengah sing suwi. Terus kluwah, kluwah, kluwah. Bablas mendhuwur. Aja ana sing kliwatan. Tak iso ta? Bajal, iso ta ora? Di Paman Probasemi saka Dhuwur. dhuwur. Mengisor, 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 mengisor do tengah. Banteran! Nganti seneng petengku muatane wong. Doke pecah siji. Yen ragel.
rasane trekenyeng. Alah. Iki aku wis ora betah. Ayo aku ladenono. Aja sih, Mawar. Siap bulan rasane kok kaya ngene yo. Bocah iki jajak kurangen lho, Cak. Kok gayang-gayang sing ora-ora. Ratu Kambang. Mau Ratu Kambang iki drijine mucori. Lho iki kok maneh gudi-gudi kaya gedang pluto iki sapa ri? Lho! Woi! Kurang ngajar temen kowe. Sing kurang ajar sinten, Ndoro? Nalika aku ngrepa karo Ratu Kambang, mok ganggu karepmu piye? Ten mriki mboten wonten kusumaning Ayu Ratu Kambang. Sing wonten namung kula, Ndoro. Dadi Ratu Kambang iki ora ana, sing ana iki kowe. Nggih. Dadi mau sing tak elus-elus, Nggih kula, Ndoro. sing tak remet, Kula, Ndoro. sing tak demeki. Nggih. Kowe. Malah kaporo sampean perintah dumateng kula. Kedang metaki ngeten, tekan tengah mandek dek. Ngoten, Ndoro. Dadi sing ngeproki dudu Ratu Kambang, Kula. nanging kowe. Nggih. Waduh, muate wong. Ampun mati, Ndoro. Kaya ndokku pecah sisih. Lah sing edan iki nggih mboten kula nanging sampean kok, Ndoro. Lah kok iso kaya ngono? Sampean ngutus dumateng kula ingkang supados mapan wonten ing tilam pagulinganipun panjenengan. Iya. Kelampah. Lho, kula kok sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Kula dipun poto-poto. Kula diambungi, kula dijiwiti ngantos risi, Ndoro kula. Dadi sing tak ambungi mau, Nggih kula. wah, iki nak terjadi 2P iki, Cak. Napa? Pendung-pendungan. Muatene wong kowe iki. Kula niki ngertos mbok bile wedal menika sampean nembe kemawon ke Taman Asmara. Pancen bener kaya ngono, Bet. Nanging mbok menawa wae, Nggih, nggonku seneng karo Ratu Kambang iki ora bakal kelakon. nggih saged mawon, Nduk. Iya kowe iki lho. Kula niki teng desa kulino dolanan wong wedok. Kok kowe bisa kandha kaya ngono lamun tok aku karo Ratu Kambang bisa kelakon jejodohan, dasarmu iki apa? Wong lanang kok kepengin duweni bojo sing ayu. Iya. Syaraté namung 3. Syaraté 3. Nggih, Apa wae ku, Bet? bagus, Bagus, sugih, sugih, pinter. pinter. Tuladhane ngaten, Nduk. Umpami Upama ora duwe 3, duwe 1. nggih siji, Iya. nggih saged kelampahan. Ngono ya. Tuladhane. Tuladhane piye? Umpami sampean iki mboten sugih, Ora sugih, mboten pinter, goblok ya. nanging sampean iki bagus. Bagus. Wanita niki saged kapiluyu, Kelakon tok bojo ayu, kelampahan. mergo kedanan karo bagusku ngono. leres. Cocok iki, Cocok cocok. iki. Iya. Kang angka kalipun. Heeh. Umpami sampean iki nggih mboten bagus, Elek, nggih mboten pinter, goblok, nanging sampean iki sugih. sugih. Kelampahan, Ndoro. Awit menapa wong wadon sakniki sing digoleki kepengin urip mulya, Dadi wong wedok jaman saiki kemulan bondo donya. rupa karo dhuwit dipilih ndi, Bet? Nggih dipilih dhuwit. Sakniki, Ndoro. Wong wedok nang ngono ya ainun fulus. Kang pungkasan. Ya, Sampean iki mboten bagus, ora bagus, sampean mboten sugih. ora sugih, Nanging sampean pinter. pinter. Saking uleting wicara sampean. Sak temah tiyang wadon kapiluyu ingkang tembung manis manuhara. Mergo pinter ngrayu. Leres. Bocah wedok kesengsem karo Nggih. cape ngono. Boten Eh, lepat. Lah kira-kira 3 kuwi mau aku duwe salah siji ta ora, Bet? Belas. Dadi 3 syarat iki mau siji wae aku ora duwe. Belas, Ndoro. Rupa bagus,
nggih mboten gadah. Sugih nggih pas-pasan. Lah nek pinter sampean nggih mboten pinter. Muateni wong iki. Nanging Ndoro ampun was lan sumelang. Lah kok kowe kandha kaya ngono? Menawi tetelo sampean iki tresna kalian Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Iya. Nggih dipun tembung to Ndoro. Kon nembung ning pengarepane Ratu Kambang. Nggih. Aku ora wani bebet. Mergo aku iki wedi nek ditampik kuwi ra ngopo isin apa sing tak sandak bebet. Sampean isin Aku yo mesti isin ora wani. dilayangi mawon. Dilayani, Diparingi surat. diwenehi surat. Surat cinta. Kok upama mengko aku ditampik ora patok isin. Sampean mboten mergo isin. liwat surat. Leres. Ngono ya? Nggih. Wis, yen pancen kaya ngono, enten ana sawetara, aku tak ngripta nawon. Monggo Ndoro, monggo. Wong wis tuwek. Mangane entuk sak besek. Sediluk meneh matek. Lho, kok kepengin duweni bojo sing nom, yo ayu, yo anake ratu. Lah kok ora mawas. Sing tuwek sapa? Sing mangane entek sak besek sapa? Sing ora mawas sapa? Boten sampeyan Ndoro. Lah ki mau ngono kandha kaya ngono kok. Tanggane kula teng desa. Tanggane kula teng desa. Ora aku. Boten. Tangganen. Nggih. Wonge tuwek. Tuwek mangane entek sak besek. Sediluk meneh matek. Matek. Lho, kok kepengin duweni bojo sing ayu. Boten mawas, Ndoro. Iku rak tanggamu to? Nggih tanggane kula. Ora aku to? Boten. Nak nganti kowe ngrasani aku titeni. Nggih kualat, Ndoro. Lah iya, wis ngene. Pripun? Iki nawala wis tak ripta. Ya to? Ah, kowe sowan ning Taman Sari, wenehno karo Ratu Kambang. Betul. Iya, Sangune, Ndoro. sangu. Nguateni wong e, Cah. Wis aja kuwatir. Apa iki lapo? Sangu. Lho kok manteng iki lapo kowe? Kula nyuwun sangu, Ndoro. Lho rumangsamu aku raga-raga. Nggih ajeng Menehi dhuwit. kula nggih. Aku raga-raga iki mergo gatel bek. Asa meneh dhuwit. Nggih pun, Wis ngene. Kowe aja kuwatir. Kok upama ing kono aku kelakon dadi bojone Ratu Kambang, kowe njaluk apa-apa tak wenehi. Nuwun pamit, Ndoro.